Kula saking Gombong. Gombong lah nek Mbak Nobita Saking Ambal, Pak. oh saking Ambal. Oh bocah dhewe. Oh calon mantune Kamasku. Lah nggih niki sing gender. Nek anu Mbak Cempluk kowe karo iki pernah kakang ngedi apa piye? Kali sinten? Karo Mbak Nobita. Malah Mbah Nobita kali Mbah kula niku sedulur. Kakang ngedi. Adi. Oh pantesan kok padha rupane. Tak kira kakang ngedi kandung jebul tunggal simbah ya. Simbahmu Mbah Buyut. Nggih, Mbah Buyut. Apa simbah? Sapa? Nggih, Mbah Buyut. Simbah Adam bobok Ibu Kowo. Ya dudu wong Mbak Buyut kok. Tak kira tunggal simbah Adam. Do rembugan bareng-bareng iki mengko caping gununge mendek liyan. Monggo ngersake apa Mbak Nobita karo Mbak Cempluk. Matur nuwun iki ada-ada direwangi numpak mobil tujune slamet ngajian ana mobil gebronjot. Lah nggih ya. Kowe kudu ngaturke panu karo Mas Muji sopir lho. Mas Muji karo Mas Kumoro kok ora ditulungi dadi apa kowe? Lah nggih, terus dalange nggih kadose mboten niku nggih. Nek pau kula mboten ditulungi, mboten sios pentas. Aku malah melu nyangga mobilmu lho. Nek nganti mundur nabrak mobilku, mesake to. Lah tak sangga ning mburi ngono kuwi. Bareng karo supirku tak perpil. Monggo, lagune apa? Slendro napa pelok? Kowe nembang mengko men sing bawa Mas Agus. Oh nggih. Arep nembang apa? Rembugan sik. Lagune apa? Pelok apa slendro? Yo. Pelok-pelok. Ya. Pelok. Bawani Mas Agus. Niki sampean yo dikintoni salam saka Mas Sugeng Kali Gesing kanca tunanetra. Yo. Ora sanggelang-gleleng gari mikir dicekel terus nembang ora glelang-gleleng. Ajeng bawa napa niki? Ya ya karep bawa apa pelok sak karepmu, pangkur kena, Smarandana kena. Ketokno, nek kowe tunanetra duwe kelebihan. Piye gunung biasanya ora tegelan lho Gus. Nek pirsa wong cacat cok jo bagaimana ngono lho. Malah sing sok tegelan niku malah sok sampean niku. Wis tegelan piye? Nek bayi iki ora tegelan. Heeh. Sing tegelan sampean. Lah nggo napa? Aku dinengke wae iki. Njuk karepe kon kepiye kon ngambung ngono apa piye? Dinengke kon ngambung kon piye? Gampang mar. Kene ngadeg Gus, marep kono, marep menghadap tamu. Ning kono wae apa-apa, menghadap tamu ngadeg ning kono. Dituntun apa mboten Mas Agus? Tonton ora? Ala jan setahun mboten ketemu karo meneh. Nek kowe ditonton Mbak Cempluk sing nuntun main ning tengah-tengah kono. Gini, tuntun sing nuntun Mbak Cempluk. Mriki Mas. Mas Joko nyekel rebabe. Niki tangane kula niki, tangane kula. Lah. Duh malah seneng dadi wong wuta ya. Nah. Dimek-emek arep Awas sinden. mandan-mandan kae. Pelangkah, mlumpat. Nah. Nah. Munggah. Nah. Iki tunanetra Mbak Cempluk duwe kanca bocah idiot. Sing ngiter Mas Umar Kotop niki idiot. Wong wuta kancane wong idiot. Kene Mas Umar kene. Kanca-kanca cacat sing kene cacat matane ora weruh mripate. Lah sing iki cacate idiot ini Mas Umar. Kene. Mas Umar. Nah. Yo, lihat. Kedang iki. Kedang iki. Brono. Mubah banget wong di kae kok disepot menara dijogeti sih kepriye. Wong urung apa-apa kok lemes lho. Ngadeg. Iya. Lah iki Mbak Cempluk nek Mas Agus kuwi sing jajarmu ki tunanetra, nek iki Mas Umar Kotop niki idiot. Sini Mas di atas Mas, monggo mriki. Biar Keterbelakangan kelihatan. mental iki jenenge idiot. Oh, aku nang isor wae, Mbak. Loh. Wong ganteng-ganteng kok jan. Lian takon mosok si Mas. Ketok tenan yo. Ketok idiot tenan wae. Lah nek ora idiot ya ora gelem kon ngadeg. Ngadeg apa ora Mas? Ngadeg apa ora? Mana dicekeli jan. Aja dicekeli ora acul ora wong otomatis. Dicekeli.
Gawane Gusti Allah. Ora ucul ora aja dicekeli. Yo bawa Mas Agus. Mriki teng dhuwur Mas. Jare kajenge ben ketingal, ben syuting. Sing bawae ben Mas Agus iki. Aku Ya tak gantian. Gantian. Lah ya engko iki aku tak ketemu Mriki. Munggah Mas. Ya, munggah. Ya. Nah. Yes, cocok. Cek. Wong buta jejer karo wong idiot. Mas. Sajake tenan kuwi Yan. Dia tenan Yan. Ya Gus, bapakne Gus. Ayo bawa kowe iki ayo. Sing dalange meneng wae kok kuwi cerewet. Kangenku tanpa upama Kangen karo sapa e? urusanku kok kowe iki kok. Arep kangen sapa-sapa kok ngurus kowe iki. Ketake cemburu iki lho Gus. Kowe muni ming nembang kangen ngono kok Umar kok cemburu lho. Ampun cemburu asli arep ngarah sing wedok kula niku. Ora ngarah bojomu seneng karo kowe kok ya. Mung seliramu kang dadi telenging ati. Lho Mas Umar. Wis lawase. Ora nganggo se. Lawas tok ora nganggo se. Wis lawas. Wes lawas. Wis lawas nggonku nunggu. Wah, idiot ning pinter nembang iki. Kali Agus. Aku pokoke. Oi. Ngapain? Kene, nah sing edek mbok jejeran. Gandengan. Kuwatir ndak Agus seneng wong liya iki. Umar Ki jenengane cemburu. pancuran keapit sendang. Umar cemburu banget. Pancuran double. Jare cemburu marmu kene ning ndi gandengan terus. Aku kene kula nek ora digandeng reso tekan ngendi-ndi. Mergane niku sampean niku kok Oh ya mergo wuta ya le digandeng ya. Ora kok mergo seneng ora ya. ora Setia ora karo kowe Gus? Umar setia ora? setia niku. Narep munggah mobil digandeng ora? Kula ken ngopong-opong manut e. Ha mamane kowe nguyuh, mamane nguyuh. Nek kon aku lho nek kon gocekke ora sudi. Ora nek kowe nguyuh apa ya Umar ya nyekelke nggonmu. Ah mboten kok ya. Ya mung bukake selerikan ya. Bukan. Jijiki ora. Wong kowe ya asale saka barang jijik kok ya. Barang jijik terus dadi kowe kok ya. Yo. Seliramu tansah leledo Ngeling ana ngel iki. nalika dina kapungkur. Ora kapungkur, ora kapungkur. Kowe iki bawa apa nangis e? Bawa kok kaya wong kesrip. Kaya sripak. Gus. Rasa wiyah-wiyah, Mas. Gus. Seliramu Seliramu nate ngendika terus Apa? tresno lahir terus sing Yes, mantan nuwun Mas Umar lenggah kembali tempat. Mas Agus main ning kono.